Sang ayu sangga langit pancen nyata putri Kediri sing ayu merati dadi rebutan raja sewu negara sangga langit sampun paring patemboyo Sakinaro angin terbebas sapa bisa wujud kepanuwani prasetyo ingkang bakal dipun suwita Bujagano Senopati Batarangi Wastinata Prabu Kota Sewandana Genteng cipta nyuwun pirsaning Sang Nata Pinareng asrama ingkang bertemboyo toko pagela uga sang sinopara kaleng sanggi ingkang dipun sapa kangge cangkepe sarana ing patemboyo nuwuhake jaranan turaga seta pating kumabyan busana gelar maharati putri dinasti ratu Aryaga kang prawiji sanyoto meraati Dewi Kili Suci Satria Kasengsen Putri Kamudipa Mahendra Suro Jati Cakar saking bertapa kepingin bisa nampa paniceka tresnan reka dayani Dewi Kili Suci tutu endahe tresno kang ajana paringi Ampura gunung watu akar gawe pati Mahesa Suratirna kawalarane kati rasa gelakon dengan serangan hartoyo Dewi Kili Suci ananda bajraning guwa selom angin tadi papane toko
apa wis ora kelingan nalikane betulan tansah goncengan wong loro andum katresnan kaya-kaya ra bisa berpisahan apa wis lali temenan nalikane belan tansah goncengan wong loro anggap katresnan kaya-kaya ra bisa terpisahan rojogan rorokune tresna iki mas kang tansah sumanding rojogan rorokune mas janji-janji aku tansah eling waktu gede dadi saksi nalika kowe ngucapke janji rasa adem jroning ati kaya-kaya kasihan banyu suci apa wis ora kelingan mas nalika lan rasa goncengan wong loro andum katresnan kaya-kaya ra bisa kelingan mas gantong rojogan rorokune tresna iki mas mung tansah sumanding dhuwur wae ya rojogan rorokune janji-janji aku tansah eling turangga seta aduh ya sing
ngersake napa sarwana nyata panjura tamaning kota Solo apa nate asik udah aku sing tua-tua walike aja nanti lali asik kota Solo jalan mati neng taman jeruk hingga kota Solo janji Cahyan ning bulan Raja Bojo ing kono angin akan teko sasat dawa gede pengawan juga kelangan ngerasa nopo mas ngomong asar muhammad dengan kapan jeruk apa pindah kota Solo apa anak kreasi sudah pergi ya hari ini belasan nunggu mosong rendang anggot